afternoon dan good night Mak Canggih. Lah aku ireng iki kene pucuk iki gak putih. Kuwi anak ayune kaya ngene ora saking pintere polahku ya dadi kaya. Lah ya kuwi lho Pak, aku jane ki anake sapa DNA-ne iki. Kowe kira arep dipek kantor pos itu ora, aku nopo ndak anak-anak amplop, aku ya ngono kon. Ning iki ora dioperasi lho lambeku jan kaya ngene. Kok gijolan lambe apa? Iso brengos. Alah aku iki dadak genah. Ya aku mikir kok. Berarti kowe iki ya pikiranmu tekan banget ya iki. Good afternoon, Mbak. Good afternoon, good night. Ini udah terlalu malam untuk afternoon kayaknya. Apa-apa nek good night ki nek arep bubuk. Oh lah iya. Kan kita nggak mau bubuk. Ade. Ya mbok menawa nek untuk yang bocah-bocah itu sambil nonton wayang karo arep bubuk. Tapi ya good afternoon dan good night Mak Canggih. Enggak apa-apa ya, Iya. Mbak. Selamat malam juga, Mbak Elisa. Nggih. Tak sapa nggo basa seng-seng suweng ki mergo panjenengan ki sinden utawa bintang tamu wis sing kelase internasional, Mbak. Waduh. Loh, kok saget internasional. Jenengan ki ket lahir wis go internasional, Mbak. Kok iso lahir go internasional? Asmane jenengan kuwi Elisa Orkarus Alaso. Alaso Leres. Wah, kuwi British banget nuansane. Oh iya, Latina. Ini kan kita Latina Belt ya. Iya. Oh, ya. Yes. Latina. Terima kasih. Ngendikane kalih Mbah Waloyo. Nggih menika kalih bapak kula ingkang kula tresnani nggih. Saged menggabung ne wonten mriki? Lah monggo nek mboten gabung malah kula tutuke nggih. Dikasih apa spote ben iso joget sareng-sareng kula nggih. Pelok bareng Mas, pelok bareng. Nggih. Pelok bareng. Upin dan Ipin inilah dia, kembar seiras itu biasa. Upin dan Ipin rata kasihnya, kau disenangi sama jua. Kau itu biasa. Upin dan Ipin rata kasihnya, kau disenangi sama dia. Kau disenangi sama jua. Upin dan Ipin selamanya. Yes. Kok lagune Upin Ipin men. Delokane putune kok. Nggih. Tok dalang ya. Sugeng dalu, Mbah. Ah, mbok yo sing sae lho, Mbah, pasuryane iki. Maksude apa ekspresine iki mbok yo sing padang ngoten lho. Hah, telek. Rodok kesini Pak, kali-kalingan seagak itu. Kaget. Iki ora dilih sedhela to nggo wayang. Dilih yo rubuh. Arep ngelih piye? Nggih, kene nduk cah. Nek iki wis kompelit aku ra budal dhewe ra sowan dhewe. Kompelit. Jejere Elisa mayah kaya telek cecak. Kok kaya telek cecak, Mbak? Lah aku ireng iki kene pucuk iki gak putih. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, aku teng piye-piye kula menika tesih putra panjenengan, Bapak. Ya. Iki anakku, aku iki kaya ngene duwe anak ayune kaya ngene ora saking pintere polahku ya dadi kaya. Kula cocok mboten nek dados putrane ini iki. Cocok mboten. Cocok mboten, ayo jujur. Mbah, jenengan dhewe anak ayu kaya ngeten kok ya bangga to, Mbah. Sedangkan panjenengan piyambak nyuwun sewu ngrumangsani ra. Jenengan apa mboten tes DNA, Mbah? Apa? Lah ya kuwi lho Pak, aku jane ki anake sapa DNA-ne iki. Kowe kira ngerti nek tanggoku ki bagus-bagus. Loh, beratine piye kuwi mbokku sapa? Ora mbok. Bapakku sapa? Kowe iki ya anakku. Ya tek nek lingkungi japi mbokmu kuwi wis meteng 4 sasi. Ora ngono. Nah, nek ngono rak ya cetha ngono lho. Lah nek ya anakku. Lah iya. Lah dilairke 4 sasi ora ndras tok gurane maneh. Iki ya anakku. Wis gawan kono. Lah ya kowe iki ya anakku. Lah iku saiki Mbokmu mati. Kok karo garwane kok kaya ngono lah. Lah mongko meng keteletikan lho. Kok masuk ketelitian we mati, Pak? Keteletikan blandar dadi mongko pas nggon moto. Sakit mbakku. Ya ora apa-apa saiki aku carane aku nderek bapak ya, Pak. Iya wis to. Sak apa-apane sak ono anane. Tenan kowe iki anakku ora tak
pikir kepiye-kepiye arep kowe iki ayu ke aku ya pokoke kowe iki anakku ngono wae pokoke. Dijogo, Mbah. Iki arep dipek kantor pos itu ora aku napa ndak anak-anak amplop aku ya ngono kon. Kok kantor pos? Pegawai kantor pos. Wah, ngono. Lah kok kantor pos terus anak-anak amplop kuwi. Lah iya. Apa sing penting bapak iki mati nek karo aku ya, Pak. Dijogo. Nek aku arep rabi tak penging ora sah. Lah ngopo? Lah ya sing godhoke wedang bapak ora ana aku ngono. Engko nek rabi digawa wong aku dhewe kele-kele ora piye. Apa ora jenenge ribut to bapakmu kok terus malah golek neh ya nek entuk nek ora. Lah ya aku ya bingung nek rabi engko sing ngemuli aku sapa ya, Pak. Oh iki anak ular wis gedhe turu wis tak gemateni. Tuambun sak jam no tak ungah terus tak jam sak ungah. Kuwatir meneng nyamuk nyokot Nggih. pipi ngono tok. Sabet nganggo bendrol. Mati no. Nyamuke tugel gulune. Oh, titis berarti. Ya titis. Kemule munggah ngono ya tak duke. Heeh. Gono kene ketok tak unggahke. Heeh. Kok tak unggahke kene ketok gergeten kemule tak lempit. Ketoke kok ora dilempit, Mbah? Lah apa tak nggo ngemuli meneh. Ditambahi kemul ngono lho, aja menggiring konotasi sing iya-iya to. Wah, kok sampean kaya dong wae lho. Nggih, bocah niki acarane napa? Wayangan kok ngene apa poli. Jenengan ki yo ngewuhke kok ngerti kaya ngene enek simpingan wayang, enek dalang, enek sinden, enek kelir, enek wiyaga kok. Acarane iki apa kok ana wayangan ngono lho wong waras. Oh, berarti jenengan ora waras nek ngono kuwi. Ah ditakoni iki, tegese takon iki sing cerdas iki apa acarane. Aku mung tekan kene to. Ketemu karo ibu-ibu sing masak kae to. Terus aku takon, "Bu, apa Mbah? Niki gamelane pun ditata dereng. Empun nek dereng kula tatane. Lah acarane pun disusun dereng. Lah pripun nek dereng kula susune?" Aku ya ngono kok malah mulih-mulih. Lah jenengan ki ya ora rasional le takon. Kudu cetha susunan acara wis siap apa urung kudune ngopo kok wis disusun urung ya tak susune. Lah kepiye ngono kuwi? Gamelane iki ditata urung, nek urung tak ane. Heeh, kuwi bener wis sip, heeh. Acarane disusun urung, bareng nek urung tak susune. Lah apa nyusun acara iki kok kleru? Kata-katane iso diganti. Nek urung tak ewangi nyusun ngono. Ah, ki bener ngene Weh, iki lho, Pak. gedawan kepidak. Ceto acara Ya alasan wae lho. Ora alasan ya malah kon mangkat tenan kok ya. Nggih, pokoke sing penting derek mangayu bagyo. Aku mau informasi bahwa ini memang ulang tahun atau menengeti adeking boten dayaan 110 tahun. Iya, luar biasa. Kenapa kok lagi iki? Biyen kok sing piro tahun 90 kira ora ono. Masalahe sejarah lek ketemu agi wingi. Oh, ngono ta, Pak? Aku takon Pak Lurah, lah kok ulang tahun ket biyen kok agek 110 agek diperingati. Ngene Pak Waluyo. Aku ki takon ki undet-undetan lek ketemu ki agi wingi. Oh lah ra ngono aku. Lah ya ora apa-apa. Semuanya itu butuh proses. Butuh. Kabeh kuwi ana proses. Ha nggih, proses. Gedang arep mateng kudu mentah sik ora langsung mateng ndak selak bosok. Ra ngono to, Mbah? Ora. Kok ora? Dikabari lara ya ora tilik blas. Wong aku ya mangkel kok lara jare ming mergo kangen karo prawate ora sudi niliki. Ora lara tenan kok. Nanti tak kirimi foto aku dimpun jepaplang mbok ngono ngungak ki ya blas ora ngungak. Wong lara kok ekspresine sumringah iki nek ora. Lah sing ngingak sing ngingak. Sing ngungak Sulis Bronjo. Oh. Heeh. Gawa jeruk seprapat kecuter alok iki. Wah, jan ya ora Jane sampean lara apa? Jenengan iki gerah apa? Lah ora ning jenenge. Lah kok iso? Lara apa Pak oleh embur rasane awakku ki pokoke sikile kaya nang Klaten, terus rasane kaya nang Surabaya aku ngono. Sing nang kene iki gor awakku tok rasane. Ngono tak kumpulne sik ngono perawate Yunan. Tenan urung ndah kok tenan aku arep dioperasi aku ngerti wong operasi wedi aku. Lah pripun? Lah ngandengku ki wong wedok niku operasi. Heeh. Wong wedok operasi ngene iki kleru. Kleru pripun? Tangane iki ilang to sing tengen iki. Nggih. Dioperasi ndah kleru tangan lanang. Lho.
Kleru wong wedok iku tangane kleru tangan lanang bareng wis mari iki ngono. Lah tangane kok ya ndek nyawa ya, Mbak. Dadane iki loro, dadane loro. Kulino piye? Diomong kok do ngeyel ta kowe iki wangu iki. Lah tenan, lah terane dokter luar negeri iki ya sok kleru. Lah pripun? Lah tenan ya aneh neh wong operasi kancaku kuwi lanang kuwi. Sing lanang. Heeh. Lanang iki operasi. Piye, Pak? Operasi ya tangan. Tangan. Tangan kleru kuwi tangan tengen ilang ki kleru diganti kleru tangan kiwa. Lho, dadi kiwa kabeh. Oh, kiwa kabeh. Heeh. Lah nek kiwa tengen iki mangan kan cut lep cut lep gandeng kleru kiwa. Cut lep. Baru bore. Malah bore. Boh, Mbah. Angel rembukan karo sampean. Angel ya rasa garap. Oh, kok. Mesake, mesake. Wis ge ayo ngopet iki. Ndongake warga masyarakat Ayo bahagia wong yo saking ngokae iki kabeh do melumpuk lho Pak, tumplek-plek ning kene. Pedagong-pedagong yo saking ngokae lho Pak pedagange oke. Pedagang. Heeh. Pedagang. Dogong. Dongake lare. Wah iki do lenggah kabeh. Kabeh lenggah. Pokok marep rene kabeh. Lah Lah iki nek ora ana wayang iki sengara do gelem yahene iki lungguh nek kene kabeh. ya iya kabeh ki rampung nonton wayang ning ya tirakat kaya. Oh betul, karo ndedonga muga-muga bata ndayaan sak pangarepe kalih sing sambikala suping rubeda juwo ingkang kinayu sembodo ingkang dijurawi kakek itu dadi kakek. Amin. Amin. Dawa banget aku ra iso lemen. Donga sing ampuh ki ngoten niku Mbak Elisa. Nggih. Nganti arep entek napase ngoten niku. Ya, sengake sehat kabeh selamat, tapi saking sukir sakit, panjang yuswa rezekine lumintu. Amin. Wes. Nah, anakku nek ngomong jan rumangsaku ketoke ya gedabikan ning artine pancen apik. Niate, Mbah. Niate apik. Iya. Pokoke iki wis suwe ning Jawa, ning ya isih kambon basa kono dadi lagune iki kaya isih lagu kono. Mboten napa-napa. Ora apa-apa ya wis. Semua apa? Ning iki ora dioperasi lho lambeku jan kaya ngene. Kok kijolan lambe apa? Aja dioperasi ndak kaya nek Mbah Waloyo. Wong wedok wis ayu ngene iki ora usah operasi. Lah iya, lah pripun? Walah ora usah terus. Iki Terusno to, Mbah? ora sing ngajari brojong ya lho. Lah ngopo? Tak omongi dhisik dhewe kae. Ngopo? Tanggoku ki wis ana wong ayu. Heeh. Dadak operasi plastik. Pokoke nek operasi plastik iki terangane wong luar negeri. Heeh. Kuwi saka ngisor ki kulite dipretel munggah. Ngilu. Weh, bareng wis rampung ki. Nggih. Ini brengos. Monggo. Wis kok ndek brengos piye? Iso ono brengos. Alah, kuwi dadak tok genah. Ya aku mikir kok. Berarti kowe iki ya pikiranmu tekan banget ya iki. Ayo. Mbah Lurah niki ajeng pensiun didongake, Mbah. Oh nggih. Mugi-mugi panjang yuswa, sehat, bagas waras, lancar terus. Pak sinten Pak Wasijo? Pak Wasijo. Matur nuwun kula pokokipun nderek mangayu bagya lan nderek ndedonga mugi-mugi sapurnanipun anggenipun ngemban tugas menika pinaringan panjang yuswa, Amin. pinaringan kalih sambekala, tansah lancar rezekinipun terus lepas seduluran rapedhot ngawasi supaya boten dayaan sansaya maju. Amin.